kandhane riyen. Nang mriki ampun kisah-kisah. Sampeyan tak wani kabar. Kertosana brubuh campuh perang ingkang garwa Raganata pecah. Jalarane negara pecah. Sampeyan dadi rondo randane Raganata ben dipek kalih Balawaja. Aku sing nilas. Pun sekejake kula tak medali. Jeblas blis. Kampok utari. Boten badhe kula mbali. Kula pengen nilas rondo sampean. Ketimbang kelakon aku kok kowe bojo. Becak mati. Pripun? Anu becak. Luwih becik mati. Panjenengan boten napa-napa Kanjeng. Ora aja bagus. Paman Balawaja. Purnomo. Badhe tumindak menapa kalian Kanjeng Ibu Kuntar. Aku tresno ibu. Panjenengan tresno. Iya. Paman. Panjenengan kalian Kanjeng Rama menika mitra. Menapa tegesipun mitra? Bantu binantu maksinamatan. Nanging panjenengan badhe tega mentolo prawoso kalian Kanjeng Ibu Kuntar. Menawi panjenengan badhe bacut kula ingkang dados pepalangipun paman. Ora mung tresnane arep tak prawos. Arep apa? Yen sampeyan bacut Purnomo sing dados pepalang. Ada Purnomo. Udan kekere ngene iki ana apa? Kerajaan. Kabuming glonggo. Lah Mriku. iya. Udan kok ana bocah ganteng ngene, Cak. Jenengmu sapa, Le? Aku Purnomo. Purnomo, bocah ganteng. Kulite kuning, rambutnya gondrong. Iki mah ngamuk. Ya dalah. Aja ngamuk, kowe iki aja ngamuk. Ora ngamuk. Kowe iki roh karepe ta ora? Piye karepe? Kowe iki arep digawekno adik. Ibumu rondo, ibumu garwa Ndara Balawaja, terus kowe duwe adik. Rajikan iki kurang ajar iki. Orang toto. Lah wong tuwa kok idone. Wah, sabar gelap. Malah aku ngamuk. Iku le. Lah iki wani iki. Lagi. Ajane kaya kendel-kendelo. Pancen Hei, gorine nak wani. Apa Gus? Hancur. Restu. Ger. Kawa. Wani ngidoni wong. Pancen.
tarik taline sithik ae. Ben dicek. Hitungan loro. Tarikane ditambahi sithik. Ben nangis. Hitungan telu. Tarikane ditarik sebuatan ya. Bulu gede tawar pedhot hase kentil. Sing wedok inggirno. Gotong. Gotong. Iya. Ojo wedi. Ngamuk musuh aku. Siap. Kacek, wicap bangunan menungso kowe. Ora wong to ora. Wong kamu Lambrang, keluarga Kerjasana didamelkan sak-sak. karepmu piye? Raganata galke ke Pakunjaran ben nonton anak digantung. Prajurit, luar Pakunjaran negara. Siap. Apa lupute garwaku lan putraku nganti kok papanake ning kene. Sing luput ora garwa lan putramu, nanging kabeh keluargamu ngrasake mergo Partisara. Upama kowe milik Partisara aja garwaku lan putraku. Cukup aku wae. Wis kae. Gara-gara kowe ora macana Partisara urip rekoso ning jero hukuman. Kowe iki keluarga susah, keluarga kurang, miskin, sesuk kowe tak daftarno PKH. Untuk beras. Yo matur. Pengen seneng, pengen guyu, ana tontonan lucu gratis. Ora sampeyan enak. Enak nonton iki kok tetep guyu ngiklek-ngiklek. Di tontonan. Tontonan lucu. Kalau Kono tok opo sale anakku ngomong nganti kok papanake tani kan. siji moko siji kabeh keluarga warung pas tapes kantor. Upama kowe ganteng aja purnomo aku gantung. Sawise ora kabeh. Mari kena. Raganata sayang karo Purnomo, sayang karo putra. Arep ning ndi kowe kok bingungi karo pedhe kono? Tonyo sisan engko peceng sisan. Dia tabok, Jun. Wani nabok 80. Aku malah sing ditabok. Sayang putra. Sayang putra. Dek sayang tonton. Lalu aku wae siksa. Purnomo ora digantung. Iso ana syarate. Ndodok. Yo, ndodok. Purnomo ora digantung. Syarate. Sikilku kesel kucing dicung. Enake cah. Ora yutok kenakan ana meneh. Kok sapa? Bae garwaku. Sing cantik iki lho. Iya. Bojomu. Ije seneng, isih tresno. Nek pandene ije seneng karo bojomu pegat. Nek wis dadi rondo, randane pasrano Pelarwaja iki lho, Pak. Ora sida digantung. Lho, piye enak to? Dadi Purnomo wal saka gantungan. Bojoku tak pegat, Ya, rampung tak
jagat tak pasrahke Pelorwojo. Ki lho bojomu Pak. Betul. Anjing. Panjenengane iblis ya. Siji. Palasono anak. Iting ku angger bareng gluduk hitungan 3 nyawa mlebat lho. Aja jelak. Loro. Ye. Wali saka gantung. Asrano bojomu. Ora mentok. Ora tenan. Prajurit. Derajat pangan tak tergantung anak peluntungan itu. Saya seneng mulai pengaran. Orang menungso. Bejanaan. Nara matiku jelang. Dolo Pelorwojo. Ingat ini. Bejo weruh. Kekejemane Pelorwojo. Mati nantang Pelorwojo. Joko yang mulia. Rokono tau. Bojone sak anake wedok kabeh lebete pakunjaran saben dina disiksa kabeh lebok pakunjaran. Uwih sing wedok bungae mlebu mangan sego campur. Prajurit! Balik! Argola padha mlebu. Urung bar. Balik. Waktu masih panjang. Ojo kuwatir. Udan kene. Tenang. Tetap semangat. Siap. Oke, siap. Batange Purnomo diliki. Wis mati ta urung? Ngoten. Oh iya no. Nggih. Pilih dong. Sampun piye? Sampun mati. Tenan. Jarene dia ya. Napa? Rene bonus. Tak kandhani. Nggih. Ning wedok-wedok aja omongi lho. Oh, batal. Nek nganti wong wedok-wedok doro. Nggih. Mesti aku diseni-seni. Oh, nggih. Tak kandhani. Nggih. Asline. Nggih. Aku iku nek ana wong mati wedi. Yo. Mungkin banter-banter malah. Aku nek ana wong mati wedi. Nggih. Lah Pak mati tak tinggal mancing kok. Lah, yo ngene ae. Purnomo buak sing adoh. Pendem sing jero 10 meter. Madon. Gageh. Nganti Purnomo tau hukum gantung. Nggih. Kabeh keluarga kertoso nalboke pakunjaran. Leres. Parti sorong tangane Pelorwojo. Lho, seneng wadon kok ora kelakon. Gelo sampean. Gelo to perkara seneng Dewi Kuntari mboten kelakon. Iya. Alah jeneng wong tuwa kok. Kula golekno ijo sing isih ono. Lho. Prawan jenenge Pramuni, putrane Dongkolpatih Anggareksa. Niku critane pun tunangan kalih putrane Raganata. Iya. Ngonembe tunangan mawon kon biar. Kon biar mengking Pramuni dijaluk kok bapake ora entuk dupaki mawon. Yen kaya ngono, tegake kene Dongkolpatih Anggareksa sing kok dawuh.
Ben, balik kita belum kedoan lagi. Banjir lo banjir, lagi. Oh, yo makane ora awas. Balik iki. Balik, laku elon-elon. Ya. 1 2 setunggal kali siji luhur balik kanan. Mati aku. Mangkat apa duduk. Ora patek awak. Rupate kono no. Sampean tak jak rene wis ngerti karpe. Doyan, arep tukokno sate. Ya dalah. Karpe kok tekan sate. Kok wis padha ene ae. Ora nyambung blas. Gelem. Ditimbali Ndara Pelorwojo. Arep dijak ning Surabaya. Eleh. Oh iya. Budak. Ngerian. Boten kurang akal kula. Delok kupinge Ji Ayu. Mateni wong kuping laran tok ngene. Yo. Besok larane disaponi diobong ben resik. Tuwek ora patek rumat-rumat awak kok. Yo. Sing setunggal amit iki. Salah. Yo. Diwas resik bauke yo kekencengen kok. Kendonane iki. Mangkana wong. Halo. Pak Kebo. Leketno menduduk. Wis bisa jamrang. Pun nyambung kabele. Dongkol pate nggur. Pitakon kuwangsul. Apa bener Pramuni kuwi anakmu? Boten. Jamrang. Aja golekno perkara wong lho, tonyo lho. Tak baleni maneh. Semele. Jawab. Apa bener Pramuni kuwi anakmu? Boten. Kula sing nakoki, lha iki piye kok arep golekno perkara wong? Ngene. Sampean lak kagungan anak wadon jenenge Pramuni to? Iya. Lho, Pramuni lah iya, ora duwe. tak idoni rayem bonyok kowe. Lah kene. Mampu grimis kok tangkepe dadi elek. Takokmu iki piye? Pramuni niku ra anake sampean to? Dudu. Ya anake sapa? Anake bojoku ngono. Jaluk iki anem sandal Dongkol pate nggur. Yen pancen Pramuni kuwi anakmu. Pramuni tak jaluk. Lho, sampean ndak urung krungu lho. Piye? Nek kula niku mon arep mantu. Mantu entuk sapa anakmu? Lho, putrane Kanjeng Adipati ngono. Lah, urung ngerti kabar. Kartosana Brubuh Bupati sak bojone mapan ing Pakunjaran. Anake sing jenenge Purnomo mati digantung. Lah perkarane iki apa? Wong tuwa ora usah melu-melu. Ora usah melu-melu. Iki jeneng wong omah-omah ya, Pra. Iki ora mung kanggo sak keplasan yen perlu kanggo selawase urip tur meneh kuwi kudu padha senenge ngono. Lah kok terus mbok kon bubaran terus arep dipek karo Pelorwojo iki piye? Pokoke gelem ora gelem kudu gelem. Lho, Iso ora usah kudu iso. Entuk ora entuk kudu entuk. Kok ora entuk ana sirah gembok. sirahe sapa? Mungsuhmu Pelorwojo. Meksa wae. Lho iya no. Enggal bali. Ya ngene, Ya, bocahe tak tarine. ya. Nek gelem kengko ya bejo kowe. Dene ora gelem aja nyalahno aku. Dipeksa Untuk gelem. Boleh, berapa Bali. Ya. Alun-alun luyu. Para endi kuwi? Hai, Kalau Rono. Rono lo. Tekan punan kudu dol ora wedhus. Mangkal opo. Lambrang. Alah. Lambrang. Kamu Kaya ngono kuwi aku ora percaya. nggih leres sampean. Tak buktek
Wani Sulaya mati musuh belir. Monggo buat bukti teman. Salam